sik suarane rada serik polo soalnya ngelak. Waalaikumsalam Ki Ageng. Awake rada gak penak iki. Kodanan ae rada nganu suarane. Urung main iki Ki Ageng. Pemaine sebagian urung ana sing teko. Iki sing nyetel apa iki? Alat musik iki lho, ngene iki lho tukang kendangi. Apa iki sing bagian tutuk-tutuk wesi kuningan niku lho. Ambek gonge sik nyetel. Untuk sindene iki Mbak sapa ya? Lali ya. Pokoknya Mbak iku lho. Suarane serak Mas yo. Iki bandenge tas teko iki. Sampeyan Jerman enggak? Heeh. Cek ya betul. Iya Ki Ageng keselepen niku lho, beluke menyan niku lho. Aduh. Ori nang gorokan. Nek sempu wingi gak ono sinyale Ki Ageng. Ngambek kabeh Mbak Wandi ambek aku lho. Sinyale gak ono blas. Ngambek gak ono sinyal blas nek kono wingi. Ya Mbak Amelia aku tak sepilno sampai entek soalnya sinyale penak iki. Lek sing ndek sempu wingi gak ono sinyale lur. Sampai kartu loro iku mek muter-muter tok. Tak tinggal senden ambek ngopi ndek pojokan jan penak. Rupane akeh wong sing komen ndek TikTok. Boleh sinyale mborot wis tak tinggal turu ae karo ana mbek senden wis. Kan gemes rasane. Mbak Melia, alhamdulillah niki penak sinyale. Alhamdulillah sinyale kartu simpati pakai datae penak dan daerah mriki. Kali kula kulino mek ndamel kartu simpati tok niku pakai datae. Ajenge tumbas-tumbas kartu liyane kaya aras-arasen niki pun simpati mawon pun. Iki kok lo sampai rada isuk iki rupane. Oh. Enggak ada. Ono sing komen.
Muncer muncer sinyale mbek sempu. Oh, takok ta. Ya ta. Ya lah. Ya iku Ki Ageng. Apa iki? Iki jos. Nama badai nganyar apa Mas? Mak Serina Citra lokasine ten Sumber Sekar kidule napa niku rest area Sumber Sekar, monggo sampean meluncur. Wonten parkire monggo sampean meluncur. Monggo sampean meluncur lokasine ten kidule rest area Sumber Sekar Ndau. Mas Muhammad Rohman untuk nama grup bandengane kali pencak silat niki Surya Jaya. Pimpinane Bapak Nur Jaya. Dugi Rejoso Kota Batu.
Malah nggih manoni ngapunten soalé serak wonten bantengan. Iki lho kula tutup sesune wau. Dek ndau kidule sumber sekar area iki lho Mas. Kendarane bagus Nul. Kandhane lek cideri aku kaya kudu greweni opo. Ya Bu. Apa pindah nang jero? Aku kae mang gak patek wani wasno. Pak ngapunten ya. Soale saking asune. Saking ayune. Dipadakno lah kok. Walah nggih Mas Jok, matur suwun sampun hadir Mas Joko Irawan. Hiburane Ini iki, Bro. Kudu greweni. Zo. Aduh, diterusno apa gak? Ora usah wis. Ora usah. Urung dikei amplop dadakno. Ora usah gak bayaran ya Bang. Sabdo pandita ratu mring siramu dadya sisile aku mugi Gusti asli iki apa? Engkau sing gede, gondrong, katene bikin aku. Aku kulino lek gawe nang ngene iki mesti cara dalan rata. Iya. Aja digawe-gawe nang Mas Haris segenah iki tanggamu wong. Batine ngene, wak kali hidup lek gak ngene kok ya. Aja ngono, amplope gurung tak tampangi dadakno wis. Sekurak tuh. Amplop entok isine kek nang aku ya. Oh, isi aku gak penting. Lah sampeyan yo bodo amplop. Ya, bener sampean. Iya, isine ora penting. Lek isi gak penting, sing penting duwike. Duit kok jan iso ya. Iya. Wis lek bikin aku bisa iki ya. Selamat ya aku mati sidet, mbok sinden ya rada gak pede. Jangan matur nuwun menika kelawu cek sound kangge vokal. MC ini karo bos sidene turu Mas. Nggih, kalau menika ketenipun Surya Jaya kang tansah makarya sesarengan kalian sanggar seni budaya Sekar Gadung kang mijil saking Taman Tlatah Meluncur, Desa Mas Jurjo Soni, Dusun mumpung dereng Rejoso dimulai ingkang niki. dipun padhekani tentunipun kalian Mas Bagus Aput CS ya jangan iya cek kesuwur iya ta cek kesuwur bab menawa bola-bola kene kan ping ngersakno kok kesuwur aduh kesuwur di lho viral lek basa kerene viral oh spiral aduh becak aku lagi ngene iki kaya pati kecotot nek iki wong asu aduh wis kliru terus wong ayu maksudnya wis aku iki mang wis mari saiki riko monggo